Kowe gelem tak tuduhi ngelmune sugih. Iki kula nyeritaken Mbah Kyai Khalil Bangkalan. Mbah Kyai Khalil niku jelasaken wong iki nek kepengin bahagia donya akhirat lakune mek siji yaiku maca istighfar. Insyaallah dawuh istighfiru rabbakum innahu kana ghafaro. Umpama sampeyan niku dosane ngebeki jagat lajeng sampeyan oleh maca istighfar niku temen disepuro karo Allah. Mboten ngarah nek sampean kecemplung neraka mesti mlebu swarga. Loh, monggo diangen-angen derek. Swarga niku lho disunggek istighfar. Pokoke temen maca istighfar wa yum dijukum bi amwalin. Jelas sampean jange diparingi sugih luweh.